Wiwitane anderek sang peke iki sing gedhur napa swaraku mboten saestu Rama leres Rama pas Rama priyang dagos kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendara terus kayung yun selendang ku kang saking ukir swara swara kurang premana ning wasis angungrum hangungrum marang bendara tiasule pijer ngincangake alis swara bar opnam terus lancaran apa biasa bar opnam aku iki gulaku kari 50 nggih, monggo lancaran rumiyin apa langsung? Terus tresna sasi deman. Kali panjenengan Pak Sapa. Matur nuwun Bapak Joko Asmoro. Ya, ya, Dik Lilis ya. Apa piro? Lah kok mandeg iki ngopo maksude? Tuman, iki ki live streaming iki. Lah live streaming ya live streaming nih lek cakepanmu mah piye? Iki live streaming kok aku nyanyi kok mandeg iki maksude piye? Kayak digegudruk lanang iki lho. Piye Mas? Mas, mas banceng ki lanang iki kemalen. Lah Pak niki yo. Aku tenan lho Mas isi nek ngene iki. Lho, lah isen yo isen. Gara-gara lu becek matur macep lho Pak Banceng. Wo kok mati tenan gur jurene. Pateni yo mati tenan. Lah kuwi mangke kecakepan yo Mas. Aku kira akon mateni. Cakepanmu kepiye? Luweh becik patenono. Ya wis, mati no musike. Maksud e kuwi lirik lagu lu
cun. Lho ndak kuwi njaluk sing kepiye? Niku nggih ngapunten iki, ngapunten nggih dumateng ingkang hamul gati menika kesalahan teknis. Nggih. Lah kuwi njaluk kepiye ta, Dik? Niki musike niku diunekne nek kula bar nyanyi. Bar nyanyi. Luwe becik patenono. Musike tetep muni, tetep sing diunekne ngoten lho. Siap, siap. Yuk. Kanca-kancane bangsa sing rada tertib nggih. Penyanyine rada kemenil niki. Nggih ngapunten, Lilis Lover ngapunten nggih. Wah, yo yo yo. Lilis Lover. Maaf ini kesalahan teknis. Ojo ngisini iki mang sak dusune tak kirimi link kabeh lho rasane tak kon delok. Oh ya nek sinyal. Enak no. Wong bagi link kok beda channel-e piye. Tak buka malah nggon kuping nipin. Berarti kula mau salah ngirim. Salah kowe iki. Salah. Nong nek kok kebayak merah piye lho? Oke. Kudu. Pokoknya dunak nih lho, musiknya muni, musiknya muni. Ya siap, siap mbak. Kondok-kondok bangsa muni monggo. Tertip lor. Luweh becik patenono. Muni. Perpisahan. Sek. Protes aku, protes. Iya, iya toh. Protes. Iki di. Diduduk lho di. Udah ngorah. Saya kira di Jangkar Darmadi. Lho rumah saku. Anggar wae aku maju kok gur digarapi wae. Isin lho aku. Masane aku iki mumpung kula kepanggil Dimas Tejo iki tak maksimal nih. Maksimal. Mandak di sini-sini. Iki denok Lilis ki ning ngundang Mas Darmadi kepenak. Ning ngundang iki dioneke lho di Mas Darmadi. Nek misale sing dioneke iki dioneke lho dikrama mati ya ta Mas. Oh iya padha mati kepiye to? Lho mula dijiko sing ngarep. Nah, dioneke lho su. Lah kok su? Sukadi. Mas Darmadi nyuwun tulung panjenengan iki njenengan tutuk. Su. Niku tidur dok. Niku sarone jenengan. Rumah saku teh. Ojo ngisini-sini. Iki sing ndelok wong sak Indonesia lho, sahabat multimedia ki. Siap, Mbak Lilis. Sembarangan. Siap. Tidur dok. Tidur dok. Sing ibat. Mas Agus ngapunten. Nggih. Nggih. Jenengan dilek niku tuting nggih. Muni ting. Yo. Are nyeni. Ngaten nggih. Ngapunten lho Mas. Kula ngene njerono penak. Di nekno, awas nggih. Yo, siap. Diduduk ora lamene kemuni. Luwe becik patenono. Hop, kleru wae rumah saku wong kok. Angel men kandhen-kandhen namu kek. Mudeng ora ta kowe iki? Ngangge irama, Mas. Niki dadi kalih nadanya sama itu, tek nutuk itu disesuaikan ngono lho. Mbok aja ngisini-sini ki Revan live streaming. Mula ta mula. Alhamdulillah aku nek ngene trimo mule aku wis, Mbok. Dah. Kosek lho. Aja nesu ta, Lis? Ngisini-sini. Lis, aja nesu ta, Lis? Apa wes dibayar repansa? Lis? Yo, sama sakit ja. Aja nesu ngono kuwi lho. Aku kok kekendenge kur diklerokne wae. Dipersane iki lho, rasa aja nesu ngono. Aku keisen. Nek bintang tamune lho, Mas Tejo. Lah iya, wis tak maksimane lho, padahal Pak Kadus, Pak Polonggonku kabeh padha ndelok ngapunten, Pak. Ning iki padha nakal kalih kula. Padahal sabar. Kulo ki nyanyi tak apik-apik nih mandak ra diunek nih. Awas kowe di, awas kowe Sukadi. Nirenono. Sukadi kok su. Sing sabar. Mbak mulo aja ngeloke Mbak Sukadi kowe mulo ngeloke butek. Njaluk ngapura sih Mbak Sukadi. Dadi aku njaluk ngapura. Njaluk ngapura sih. Kowe musike diunekne. Ya diunekke. Tenan lho. Sakake. Gak aku nek ngono kuwi. Mboten pak. Kene-kene. Wis sini. Mbak Putri ngapunten nggih niki kesalahan teknis. Teknis. Rumah saku kur salah wae. Yo njaluk ngapura to Dik sing bener iki. Muni. Dadi munggah. Yo aku metu ngendi iki? Kene-kene no. Untuk kene, yo. Dadi aku kudu minta maaf ngono karo Mbak Sukadi. Yo maaf, njaluk Mbak Mbak Sukadi yo ngono. Yo. Nggih, aku minta maaf. Piye, matur sing apik. Sayang. Aku minta maaf, sayang Su. Sukadi. Oh iya, sayang Sukadi yang paling manis se-Indonesia, tiada tara, meluluhlantakkan jiwa dan raga. Aku minta maaf ya Kang Mas. Tadi aku tuh cuma hilaf
Aku tidak bermaksud untuk memarahimu. Jadi aku mohon ini sarungnya diunekkan dengan baik dan benar, Kang Mas. Oke. Tenan ya. Tenan, kita unek nih. Nge. Oke. Siap nggih? Siap. Oke. Grup belakang siap joget yo. Luwe pecek patetun. Siapa yang menemukan sendal bersama tekleknya begitu? Iya, apabila dia seorang wanita, akan maka dianggap, akan kuanggap sebagai saudaraku sendiri. Apabila yang menemukan seorang pria, Lilis? Bila muda, jadi suamiku. Bila tua? Bila tua,
jadi sugar daddyku. Aduh. Apabila yang menemukan Bansi bagaimana Lilis? Aku ngopo mas. Boyo sing api-api ngono lho. Iya. Inje, meniko gandeng sing nemokne meniko masih muda nggih Kang Mas Sinten meniko wau. Mas Banceng. Mas Banceng. Terima kasih engkau telah menemukan sepatu tukang mas. Saking tersenang arep repansa. Kayak iki mau lagi tugas yang parkiran terminal langsung tindak merene kok. Aku tak salim karo Mas Banceng. Ayo ya Allah. Terima kasih Kang Mas Banceng sudah menggalikan sepatuku Kang Mas. Imbalan apa yang harus aku berikan kepadamu Kang Mas? Cium. Aja toh. Ngersane lagu nopo Kang Mas Banceng? Manut. Nggih. Oke, terima kasih banyak nggih. Tak entekne laguku. Iya. Mas Ganceng. Mas Ganceng. Ya, kayak ya. Mas Ganceng tuh ada artine. Gan. Ganceng. Gan. Piyayine gagah tur gampang ngalor. Tuh gampang serawunge, gampang lepas seduluran. Kok ora masuk burine ceng lho kok iso? Namanya tuh Mas Ganceng. Layo, itu ada artinya. Artinya ganceng. Piyayine gagah dan cepet ngantuk, cepet orang masuk. Ngaruhke kanca-kanca. Orang masuk. Mas Ganceng niku tak jelas nih yo. Iya. Piyanipun, piyantonipun gagah tur tindak tanduke kenceng. Ngono maksud e, selalu lurus di jalan yang benar. Insya Allah. Amin. Yo. Urip ono. Oh ya. Luar biasa.